Purna siswa SMP PGRI WIROSARI tahun masinaon kali hibur kali hibur sampun paripurna. Bila mekaten sumangga sareng-sareng kita teruskan
adalah sesangat Jono Sugeng Kodur Ugi Sedoyo pinaringan selamat wilujeng ngantos griyanipun sowan-sowan niki dumateng para siswa ugi para wali ingkang badhe ngersakaken foto kaliyan Kang Putra saged wonten ing sampingipun foto konike 3.000 monggo anak bisa joget foto sama ibu guru foto dan semuanya dimohon untuk naik panggung kita foto bersama dengan bapak ibu guru.